Kowe tak cedhaki to, Pluk. Ora. Tak pepetke galengan. Ora. Tak sut. Kowe arep susut gundalmu tak tutuk tenan lho. Pepetke kotak lho. Ora. Ora kena dumak-dumak. Wah iki sing lanang ketoke brai tenan iki. Kok wingi elingmu lho ta, aku iki sapamu? Iya. Omah ki wetenge kena iki. Iki aku saya menggebu-gebu lho Pluk iki. Saiki genti. Ayo Mbak Tatin karo sapa? Sing lanang sapa? Supaya gayeng solikin. Ayo. Mangga. Enak kowe ora arep ngajari beberapa fragmen seminten edan wis tok lakoni mula kowe saya apal. Iya. Ki ana dhuwite 500 Ken. Nggih Tatin 450 kowe 50. Ya wis lumayan bangane nyolong. Ayo mangga. Tuduk. Tuduk. Nuwun para miyarsa. Atur pasugatan ketoprak Mataram dalu punika sanggeng paguyuban parah budaya. Badhe ngaturaken petilan suminten edan. Cempluk katindakaken dening sederek Tatin Lestari Handayani. Wondene gentho katindakaken dening Seminten kok genta. cempluk Seminten edan apa cempluk? sakarepku. Lah piye? Sutradarane aku rasa rewel to. Katindakaken dening Solikin. Gentho katindakaken Solikin. Pedilan lelampahan nalika suminten wonten ing pasar lajeng kacegat dening Gentho. Sugeng midhangetaken lan sugeng munek-munek. Wis bar. Apa? Ki, ngene iki nek ketoprak ora kompak iki ngene iki. Begitu apa? Iki suradane sapa, Pak? Hah? Suradane sapa? Apa? Surada. Sutradara. Sutradara kok sulada. Apa iki cempluk napa? Kae cempluk kowe gentho. Oh, ada wonten mau. Mbok wonten ngabari jenengan mau. Iki wis nganggo mek kok rasa ngabari mengarep ketoprakan kok dadak layang-layangan. Begitu gamelan mandek iki langsung guyu. Hahaha. Blok, Mbak Yu, ngono kuwi dadi wangun ora ketok nek gagah. Baleni gamelan. Dadi kula gentho niki. Hah? Dadi kula gentho. Gentho. Mbok ket mau ngabari, Pak. Pak, cempolo ndasmu lho. Siap. Iki kula gentho. Ya, tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Sik. Belajar guyu sik. Gentho iki anake Surabangsat. Kuwi iki maling gulik-gulikan kawing dendel tas ngene. Lah turine mau kan guyu. Guyune. Ngono. Ya coba sik, coba sik. Wah, iki anu lho iki iso penonton do balekke karcis lho iki nek carane. Yo aku serius. Yo.
tetep rawangun, Pak. Wis ora apa-apa. Wis. Cempluk. Pripun, Pak? Suarane sepiro, Pak? Piye muni piye? Cempluk. Peluk. Anak gendok kok cemplek. Mbak Yu, ngono. Mbak Yu, Ngapa? mrene yo. Kon ngapa? Kowe arep ngenehi aku apa? Njalukmu apa? Aku ora njaluk apa-apa lah, kowe arek ngene-ngene apa? Kene-kene, lele adikku. Kowe kan pernah ya adikku to, Le? Iya, Mbak Yu. Iya, arek ngene apa karo Mbak Yumu? Ngenehi apa-apa? Ora ngene apa-apa kok rasa nganggo nyekel to. Omongan sing bener sik, njaluke apa? Saiki awak dhewe kan apa ki jenenge seduluran. Kowe Iya. pernah ya adikku, aku Mbak Yumu. Lumrahe wong dadi kakang adi ngono ki ya omong sing apik-apik. Ngene yo, Yu. Iya piye? Aku kuwi ayo kaya ngono kae mau. Hei, Apa? omong kok. Ketoprak kok manut wong delok. Aku tresno karo kowe. Ayo kaya ngono kae, ngono. Aku tresno karo kowe, Pluk. Maksudnya piye to? Maksude Nek omongan ngematke kene lho. Ora ngematke ngendi-endi pengen matane. ngematke sing kuwi. Ngematke raine kok ngematke kowe sing kuwi. Mbok nek karo Mbak Yune iki mbok le omongan sing jelas kene lho, kene le. Aja. Rene lho, toh gentoh. Ngene yo, Yu. Iya, heeh. Rada anget e yo awakku yo. Piye to? Iki aku tresno karo kowe yo. Ora lho, kowe iki urung-urung kok wis ngomongke tresna iki maksude piye? Lah aku ki ket mau le nunggu kowe lho, Yu. Ora lho, aku urung jelas kowe kok teka-teka ngomong tresna iki maksude piye? Kan di benak hatiku apa? Neng Dadi iki aku wis suwe ngono lho, nyimpen rasa tresnaku karo kowe kuwi. Tenanan apa piye? Lah yo tenanan. Kowe ra eling apa piye to? Kok sik to aku kok isih gagal paham to iki. Kowe seneng karo aku, maksudnya iki aku kon seneng antarane kakang karo adi ngono. Udu yo. Lah? Ning aku tresno karo kowe yo. Iya, tresna kowe adikku, aku Mbak Yumu, kuwi tresna ora apa-apa. Tresna sedulur ngono lho. Ya tresno sedulur ning ya ana tresno liyane yo. Tresna liyane maksudnya piye? Mosok ora paham yo. Loh, aku ora paham tenan lho. Aku karo kowe kan sedulur. mati iki maine lanang mati. Sing wedok pinter omong. Dadi ngene lho yo. Ndono. Dadi rene lho yo. Iya, piye? Aku kuwi Heeh. pengen mbok ladeni yo. Tak ladeni kowe pengen ngapa ngombe? Pengen madan tak jupukke. Pengen mik yo. Iya. Kaya kok bareng mi kok suarane cilik pengen mi. Pengen mie apa? Ngene lho yo, kowe kok ora dong-dong to yo. Lah ya aku radong tenan lho. Wong kowe iki adikku ngono lho. Kurang nyerak. Kowe iki ngladeni aku ngono lho yo. Ladeni Kaya cara dene udu simbok bapak. Ning bebojoan ngono lho yo. bebojoan? Heeh, rutu bareng ngono lho yo. Apa? Rutu. Lutu iki apa? Rutu, Pak. Apa lucu iki apa? Rutu. Lutu iki apa? Rutu iki ngene. Kowe ra dong-dong e yu. Kowe pengen piye? Pengen ngene? Ya yo tak ngene. Tanganmu kene, aku sing dhuwur. Wah, kowe Bang kowe iki. sing ngisor. Aku dhuwur ngisor gelem yo. Ning udu kuwi lho yu. Lah piye? Gentong, ngger-ngger to le. Dadi bojoku ngono lho yu. Dadi bojo? Heeh, gelem ya yu. Ora. Aku pernah sapa kok kowe iki arek seneng karo aku
dadi bojomu ki? Ya kowe iki Mbak Yuku. Ya ora oleh. Oleh yo iki. Sing lho, Aku ki anak siapa Pak? bangsa. Surabangsat. Aku kuwi anak Surabangsat. Lah iya aku ngerti kowe anak elek bangsat. Kuwi watakku ki begal lho yo. Gaweane ngeju main karo medok lho yo. Iya, aku paham. Aku ngerti nek kowe iki gaweanmu kaya ngono. Iki nek kowe ora gelem tak paksa ning kene lho yo. Ya ora ngono kuwi, mbok kabeh iki dirembuk sing apik-apik. Iki bener apa salah kok? Bener. Gendere iki apik ora to, Pak? Ayo gendering nggo tuku raimu entuk papat. Ku gek ora laras coba. Sing ora laras iki lambemu kuwi kok. Lho. Kok apa ya? Cocoke ngono sik. Ya yo. Kok ya yo? Dicocoke ya. Mak. Ora lho gentho mbok kowe iki elingo. Aku ki sapa? Kowe sapa? Nek tresno kuwi ya mbok liyane aku ngono lho. Langsung gandrung. Piye? Aku lagi obo iki. Ya apa kono karepmu? Wah, njaluk pelok e. Iya. Monggo lambene larase slendro lho iki. Aja ganggu kowe. Oh iya. Tak pangan tah. Ayo Eling piye yo? to, Belum ya yo. eling. Ora ngono. Laras rumen. Ah, kleru to. Lek laras ngono. Ah, kleru to. Kok njaluk pelok barang. Ya slendro. Mbok dicocok. Oh ya pelok kowe pelok. Kaya ngono kok ya arep seneng karo aku ngono lho kowe iki. Wong seneng iki bebas yo. Lah ya paling ora rak ya duwe ututan apa ngono. Sekarang yo kok stres iku apa, Pak? Ah, Kurang iki lho, konsentrasi. Lah ya kuwi maksudku. enos ngono. Laras rumeng suara Wah, niro Kowe iki elingo to aku ki sapa mu? lam-lami jrone ati Aja ngono kuwi ta gentho. Elingo. Kowe Iki tak kon eling ket mau kok ya. Ren. aja sembrono lho, Blok. wong gendho kok jogetane kaya ndolalak. Ya karang Kok aku kon aja sembrono piye? kowe iki mau bar ndemok apa? Demok dodo. Tak wales lho. Kowe arep males? Oleh ra, Wani? Pak? Entuk Wani? bebas. Oleh. Wani? Wani? Wani, Blok. Demok nek wani demok. Cepet. Ya Nawiyaga dipethuk kijang polisi kowe. Wong kok arep sembrono karo Mbak Yune. Prajian. Ora Ora sembrono iki ngajar. tenanan, Blok. Lah ya aku kudu piye nek kowe ngono kuwi? Kudu gelem ngladeni aku. Ya aku ra sudi no, wong aku ra seneng karo kowe lho. Kowe iki adikku. Gong nu ndak selak lali. Yo, tawon gong. Gong nu teng wi Mbok elingno lho. sira kang dadi Iki oleh Belum ya, Blok. ora gendha aku ora seneng karo kowe. Aja mah. Ana. Kowe iki mundur-mundur nang kono gunung, Blok. Iya ngapa? Neng wetan, kono wetan apa kulon, Blok? Mbok ora ngerti. Wetan ya gunung. Kulon gunung. Kowe tak cedhaki to, Blok. Ora, Tak pepetke galengan. ora. Tak shoot
Kowe arep susut gundulmu tak tutuk tenan lho. Pepetke kotak lho. Ora kena dumuk-dumuk. Wah iki sing lanang ketoke brai tenan iki. Kok kowe iki elingmu lho ta, aku iki sapamu? Wong kok leng gemeske kok tak tutuk-tutuk gundule tenan kok. Sing nuthuk aku, Blok. Ora ngono kuwi to, mbok madhep rono. Aku ki kok ndak wondo kena bokongku ngalih ngono lho. Gelem ya, Blok. Ora. Aja sembrono ta, tok gentok. Lir putri Dara Wati Lah tak. Jangan kuwi ta, Tok. Ditampa arep tadai karep penonton. Iya aku wis menggah pindho lho, Blok. Lah ya aku arep menggah ping pira-pira nek aku ora gelem arep piye? Kudu gelem, Blok. Ya ora, aku jek eling kok. Kowe iki adikku ya. Ayo adik njaluk laden kok ora diladen. Lah njaluk laden nek njaluk wedang tak ladeni, njaluk sego tak ladeni. Ya pertama wedang, sik. Waduh. Terus bar wedang, Bar wedang madang. Madang, Blok. Nah, bar madang krasa ngantuk. Rasa ngantuk terus turu, Blok. Iya, engko tak turokke. Turu Kowe pancen nek duwe lambe lunyu. kowe kuwi sing senengane mancing-mancing. Asline kowe iki tresno to karo aku, Blok. Ya ora. Aku jek eling lho, kowe iki adikku, aku mbakyumu. Ning kowe ngelirak-ngelirik aku terus lho. Lah ya aku nglirake mergane aku mesake karo kowe lho. Wong wis tuane sakmene kok ya urung duwe jodoh ngono lho. Lah ya mula kuwi aku anane Mbak Yuku ya, aku nyenengi Mbak Yuku. Ya ngono ki ora entuk to. Lah kenapa? Kowe adikku, bola-bali kowe adikku kok. Neng kene iki anane mengaku karo kowe lho, Blok. Iya aku ngerti ning kuwi ora kena ora ilok. Piye, Blok? Gelem ya? Ora. Kowe piye ora iso omong? Kok tak banting lho, Blok kowe. Kaya Kowe kuat-kuat. kuat, banting aku kuat. Ya kuat, Blok. Ora kena. Ora dumuk-dumuk ngono ki to. Ayo tansah le. Ora. Ora. Ora ngono kuwi lho. Ih. Iya. Omah ki wetenge kena iki. Iki aku saya menggebu-gebu lho, Blok iki. Lah ngopo lho? Nekat tenan gendone kanan. Lekan no. Rono. Omborana. Kok kaya ketoprakan nang jero gang. Aben mepet Ben mepet dengkulmu mlocot ora. Ayo tatin rono tin. Ya wong toyak terus lho. Bangku nek nganti suminten wani nyekep kowe tak kepruke jempol. Suminten Anak sapa? Gendong nganti nyekep kowe tak kepruke sirahe. Ketoprakan kok arep tenanan suwe-suwe. Oh ya. Aku kae kok kurang ajar. Kurang ajar. Njaluk apa kowe? Kowe tak alusi ra kena saiki kowe tak
maneni aku dadi wani karo kowe saiki. Oh, kapokmu. Piye arep tarung apa piye? Jalukmu apa? Ayo tarung. Sing mati sapa sih, Ki? Bareng. Mbok ora ngono kuwi Toto. Aku iki kan ngelingke kowe nganggo cara apa ngono lho. Ya kuwi mau blok kowe iki pokoke ngladeni aku. Aku ki wong ora seneng karo kowe kok ngladeni to. Legan no Kowe kudu gelem ngladeni aku, Blok. Ora sudi wong aku ora seneng karo kowe kok ngladeni iki terus pamrihe piye nek ngono kuwi? Aku ki watake begal lho, Blok. Aku ora wedi. Nek ora wedi, kowe tak rudo pari peksa, Blok. Ya aku iso mlayu. Kowe arep mlayu nang ndi, Blok? Ya sak karepku, sak mlayune sik. Ora gelem ngladeni aku tenan kok. Aku ora seneng karo. Bela. Tok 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 tok. Tok tok tok. Akhirnya men tak tutuk nggo kongen iki wedi. Ampun, Pak. Baket mau ditrudo pari peksa lagi saiki leng wong. Kok malah aku lho. Aku kok gemes dhewe to sik. Ampun, Pak. Ampun. Apik kowe ya. Iya, wis. Nyanyi ditenya. Kok ndak lali aku. Lho kok gak ilang ya? Oh, siapa? Iki lho isih tekukan. Oh, tak kira 500, ben 200 kan. Wis rasa wae ya. Kok ngopo nyembah barang? Kalau tadi nganu rapi kok. Didom rotatin. Iya. Ya, tambahi 1. Seneng banget. Sesuk ora nyolong. Ya. Gah aku senengane nyolongi apa-apa. Ora ngemis sesuk. Kayak tadi dikai. Ngapa? Ada. 1, 2, 3, 4, 5. Loro piro? Aku siji. Apik iki. Loro. Ya. Aku loro. Iki. Iki mung siji. Ya nek wong lanang iki kudune ngalah karo wong wedok. Iki gandeng loro dadi siji ta? Terus piye? Digathokke yo. Ben nyopo? Ben mana? Piye? Wis 200. didom sing adil. Oh. Ya kowe 150, aku 150 ngono. Ngono lho. Kamu adegane wis kok arep. Kowe sudah diparani bojone aku ora tanggung jawab lho. Kena ngene bojone moro. Iki rahmen ken ora tenanan. Aku nonton lho mau bengi cilaka kowe. Aku ora tanggung jawab ora. Teh sampun nggih. Kowe nembang sik. Apa? Ayo, wah kaya ana sing nyuwun wong. Iya.